Nggih, ular kambang Pak Yoyo. Ular kambang. Nggih. Sing kados biasane nika nggih. Nggih, pun merdika jenengan sing model pripun, sing cara mat-matan nyemek-nyemek nggih nderek, sing ngarepe sing enek der-derane ya siap, monggo. Langsung rangkep nggih Mas Heru. Wah, iya. Nggih. Bel kaya apa. Ah ngono gen ketok bener kuwi ora ya. Nggih, nek ora ngadeg gak ketok Ah iya. Bareng ngadeg jare ya padha wae. Ning sampean kudu bersyukur lho. Nggih. Urung karuan lho pamane sampean iki dedeke lenjang-lenjang jaran teji ngene terus dadi waranggana viral iki urung karuan. Nggih. Lha kuwi lho peparinge Gusti kaya ngono kuwi nadyan to sampeyan sarwa kurang nuwun sewu. Ning saka kekurangane sampeyan akhirnya karo Gusti Allah diangkat derajat kamulyanmu dadi waranggana sing digemari karo piyai akeh. Nggih. Kurang dedek maksudnya nggih. Hah? Kurang dedek ngoten. Ya ora masalah. Lah nek aku ki ngene iki hemat pangkal kaya kok. Tegese Lah nek pamane dedek gur sakmene tuku kebaya lak ya gur sithik duwite tak celengi dadi lan sugihe. iya. Hemat Dadi tuku pangkal bahan kaya. barang iki mung anu ora utuh ya. Nggih mboten ya utuh tapi gak dawa-dawa. Akhire turane dhuwit kok. Napa? Kok celengi turane Lah dhuwit. ngeten nek jenengan tuku kain kudu 3 meteran buntel ben cukup kok. Maksudnya nek gawe klambi kok. Ini tak keprun ndasmu iso buntel-buntel ora. Maksudnya nek dados Dinggo diagem kali Pak ngaten le Dalang. diagem Pak Dalang. Ah, ngono kuwi. Pak Dalang yoyo. Iya. Coba kaya apa. Duwe pacar dong enggak? Mangestunipun Sampun. alhamdulillah dereng. Kok iso dereng sampean iki nadyanto anu ki ya duwe ayu lho sampean iki. Masuk kula ayu. Ayu cantik sampean iki. Gemeske ngono lho. Gemeske kudu napuk to. Ora, ya Allah napa piye? Lek pengen cedak karo sampean iki hawane gemes ngono lho. Maksudnya nek pemane ayu gur dialem terus dengan kata-katai lak biasa. Nang nek napuk kan aduh gemese ngantek ciwel-ciwelan barang ngenten niku. Ora mentolo. Praktekna apa piye? Ora lek kon nyiwel kon napuk karo sampean ora tega ora mentolo. Lek kon ngidoni gelem aku malah. Aku mau idoni kobong kok. Idumu enek upase. Padake onto gugu. Nah, iya. Dalang apa ula? Dalang Rainaga ya. Masuk dalang Rainaga gayor. Iya gayor. Oh iya gayor. Masuk Pak Yoyo kaya gayor. Lho, sing jenenge wayangan iki tanpa ana gayor coba sing nabuh gong ki piye? Wong ana gayor wae angger sirep sik kisruh karo sing enong lho mawon. Ayo iki. Ayo aku ae melu aku ae. Ayo bol-bole kepengin ndukung Sang Kumbakarna. Ayo. Ya Mbak Eka, ayo. Nggih. Son puji dadya satriya Kudune gandul apa langsung? Nggih langsung kemawon. Oh langsung. Ndang tak tudeng hop ngono. Hop koyo tukang parkir. Iya. Nggih. Ayo. No. Lamun lali. Lamun lali. Wah. Iya. Kok nganggo jegok barang. Neno. Ayo. Ora ngono. Lah piye? Malah jula-juli. Ngerti ya. Nangen kesli rapri
Tepuk tangan untuk Mbak Eka uget-uget luar biasa. Terus Mas, terus. Oh nek ditambahi seneng kok, ya toh. Kok apa-apa. Lho ngene nah tondo lamun to kanca-kanca semangat ngiringi jenengan ngono lho. Ngeten. Heeh. Semangat nek mamane sangu niku ditambahi seneng. Lah nek iki iringan apa meneh numpak bis arek ngudun Ngawi teko Medion Mas. Sing judeg sapa kok iso tambahi kok ya iringan. Napase Dedek ya habis to. Sing ra kuat apa? Napas. Napas ya. Napas nganti menggas-menggas kaya ngene iki lho. Hah? Oh ini bukan sembarang gelungan Mas. Kuwi lho Mbak Lisa iki ya ijo, sinden-sinden ijo. Sampeyan kok abang dhewe. Lho ijo enten artine. Apa? Iki lho jodoh. Pak Yoyok bakal dadi jodohne keluarga Ageng Tugong Jambangan kene mesti bakal mungkin ngrawuhke panjenengan melih mergo wis dadi jodoh lan atine. Lah sampeyan kok abang? Aku bangga menjadi salah satu sinden tan iso nderekke Pak Yoyok bengi iki. Iki kok tendane kok putih. Putih menika minangka suci dadi keluarga Ageng mriki atine padha resik kabeh suci ora duwe pikiran iri dengki. Pinggir-pinggire biru. Biru menika bisa rukun keluarga Ageng Tugong mriki tansah rukun ora bedak-bedake siji lan sijine. Kae gayore kok kuning. Pancen duwemu ya gur kuwi ya. Wah, makasih wis adi kompak pisan ya. Nggih. Lari tanggapane kapan? Lah nggih to, nggih kapan-kapan. Ning ngene Mbak Lisa karo Mbak Eka iki santai mawon. Mumpung ini ada tamu dari Australia. Oh nggih. Lah Mbak Lisa sing bisa berbahasa Inggris ayo. Tolong itu Mbak Ayu dari Australia itu diberi kesempatan itu karena juga pinter. Ini bahasa Inggris nanti. Sing-song. Oke. Welcome Mbak. Ya. Welcome no smoking. Oh no smoking lho ora. Bahasa Inggris. No smoking. Sini. Kambiye. Aduh. Irunge dikeki jan kaya ngono kuwi apik. Bukan sih mbok dikeki ngono irungmu ayo. Ben iso nehi. Ayo. Nggih. Bisa bahasa Indonesia? Saged. Oh, saged. Basa Jawa saged. Sekedhik mawon, Pak. Oh, sekedhik nggih. Asmanipun lengkap sinten jangkep? Nami kula Ayu Ningsih Larasati Hancock. Apa kuwi? Mburi dhewe mengapa? Hancock. Hancock. Nggih. Hancock ini napa? Nama belakang Ibu. Oh, ibu. Nggih. Ibu namanya Hancock. Nggih. Oh, ya sama seperti saya dengan Bu Kesi. Karena Bu Kesi dari Ngentrong, saya dari Blitar, akhirnya anak saya gelar pamayang Blitrong seperti itu. Hancock. Kesini tadi sama siapa? Sama Bapak dan Bule. Bapak Bule. Kalau Australia itu punya bahasa sendiri, Pak? Soda. Hah? Kind of. Suro, sik suwi suro sawal barangnya. Apa itu? Apa? Ya itu kalau di Australia kata-kata dipendekkan. Dipendekkan. Jadi kalau sedikit itu sort of kalau bahasa Inggris, tapi kalau Aussie itu soda. Soda. Iya. Soda gembira. Alambuh ora dong ora. Nah iya nggih. Kemarin rencananya mau wayangan mengundang kami ya ke Australia. Iya. Ya karena ya mohon maaf mungkin nanti di lain kesempatan gitu cari waktu yang kami itu karena itu kalau Agustus itu saya itu jobnya rintip sekali. Ngerti ora rintip rintip. Banyak sekali makanya nggak bisa sowan ke Sydney ya bu katanya ya. Waktu itu Adelaide. Hah? Adelaide. Wah berarti menunggu terus Adelaide di sana. Adelaide. Rencananya di Adelaide berapa titik untuk pentas di sana rencananya dulu? Di sana cuma satu. Sekali saja. Iya. Oh, mungkin mau lagi tapi belum ada rencana lagi. Oh gitu. Ada gamelan wayang di sana? Ada gamelannya, ada wayang. Oh, yogo ada. Pengrawit. Ada. Ada juga. Ada. Berarti rencananya nggak bawa yogo saya ke sana itu? Ya beberapa. Oh berapa? Oh dipilih. Sing ketoke gampang resulo rasa dijak. Iya gitu. Kira-kira mau nembang apa? Pak Teguh cobi Pak Mang melangkah tenggen gender riyen nggih. Mau nembang apa Mbak Ayu? Suara suling boleh?
Suara suling. Boleh? Oh, boleh, enggak apa-apa. Ya, silahkan. Please ya. Iya, langsung suara suling. Oke, ya engko pas vokal ngerangin kemawon. Ya coba kaya apa. Monggo. Langsung saking gamelan kendang nggih saged. Suara suling oleh Mrs. Ayu Lah Mrs. Wedoke Mrs. to. Lah apa? Hah? Miss. Lah ya Miss. Belum nikah. Oh Miss. Oh ya, aku ora ngerti. Ngerti ku tumis kucing. Ya. Monggo coba gambang suling yuk dados dening Mbak Ayu. Oke. Sing song. Oke. Nenon. Oke, please. Ready? Suara suling nyumandang suarane tala-tale kapena unine. Oh, yes. Ninemu nyendrakake barang lan kentrong katipun suling sikraken dalan. Tuan. Hai. Vokal, Mbak. Oke. Suara suling nyumandang suarane Oke, beautiful. Very good. kapena unine. Oh my god. Ninemu nyendrakake barang lan kentrong katipun suling sikraken dalan. Applause. Saya, Mbak Lisa jenengan mang berdiri memberi apresiasi. Semoga ini luar biasa jauh-jauh dari Australia datang ke Jambangan sini. Ayo. Iya. Siapa tahu kita nanti satu grup dibawa di Australia kalau Ya. dia itu Bayen. Ayo. Bentar, Pak Cahyo ini nggak ya? Ingat nggak ya? Ini mamanya itu nonton kita waktu di Wonojirai. Wonojirai. Yes, Oh. di Wonojirai itu waktu aku bilang wayang apa yang paling romantis itu, ingat nggak? Oh iya, Kresna marang kowe. Oh iya. Lah iku karo mamae, lah iki saiki anake sama papae. Iya. Lah ini satu keluarga ini emang seniman kabeh ya. Iya. Iya, pemudeng kan nganggo basa Jawa wae dadak sok basa Inggris barang Jadi lah. kowe ya menyesuaikan diri ngono. Oh iya, namanya aja Ayu Ningsih dengan bangga lo nganggo jeneng saiki wong sing Jawa pengen namanya digawe kaya luar negeri ya ta. Kaya Elisa Urcharus Alasum kaya tenan ya. Apa ngene lo Ayu Elisa Ningsih. Murus. Ayu Ningsih gitu bagus ya. Dan Bapaknya- seneng kan dikasih nama itu. Seneng. Bapaknya namanya siapa? Agus Purwanto. Oh, dari Indonesia. Ya. Kalau mama Catherine Hancock. dari Australia. Siapa namanya? Catherine Hancock. Balenono. Catherine. Tadi yang lengkap tadi loh. Catherine Hancock. Oh, Kadrun Antok. Malah kadron lah. Catherine. Catherine ya, Catherine. T-nya tuh gitu loh. Bayu, udah pernah makan bakpao belum? Pernah. Udah pernah? Ya wes ngalih saiki. Aku
Aku ora krasa lho, saking Oh, lah iki Mbak Pao. ora iki identik karo nggonmu kowe mau lho. Sorry ya Kak, ora sadar aku sae. Ora apa-apa kapan iso roh Mbak Pao ngono kuwi Mbak Elisa. Lah ya ora mambu kan? Mambu enggak? Gak mampu, tapi aku krungu kowe maktus ngono apa? Ya rada wis tak ampet-ampet ket wae lah. Ya Mbak Ayu. Ya. Ini di sini akan berapa lama nih? Biasanya mondar-mandir Pak Yoyo. Nah, ini di sini mau berapa lama? Dari kapan sampai kapan ini? Jadi kemarin sudah 2,5 minggu, tapi Oh, oke. besok hari Rebu udah mau pulang. Ya cepet banget. Iya. Terapu udah pulang. Iya, harus Iya. wisuda. Harus wisuda. Iya. Udah selesai berarti Udah. kemarin penelitiannya. Iya. Kemarin penelitian. Oh, apa penelitiannya apa? Nulis apa di sana? Tentang sinden. Tentang sinden. Iya. Oh, sudut pandang sebagai jenengan sebagai seorang peneliti, sinden itu bagaimana? Ya. Sangat menarik, sangat pinter, dan sangat penting untuk budaya Jawa, budaya pewayangan. Oh, bayangan. Ya, dan Mbak Ayu ini juga menghargai sinden-sinden yang punya gender laki-laki. Laki-laki tapi jadi sinden seperti Apri, Mimin Oh, gitu. gitu. Jadi diperhatikan secara khusus juga sama Mbak Ayu. Oh, tapi nun saya jenengan asli wanita ta, Mbak jenengan? Iya. Wah, ya, Ya, alhamdulillah. Aku lek kleru. takon kuwi sih Pak Yoyo. Iya, Ya. luar biasa, luar biasa. Anu menyebut nama-nama sinden yang ada di Indonesia juga di tulisan Anda? Gimana? Menyebut nama-nama sinden Indonesia juga? Misalnya siapa gitu disebut enggak? Iya, Misalnya siapa? Ibu Sukesi Rahayu. Disebut juga begitu itu. Iya. Juga disebut enggak itu istrinya Dalam Tanjung pun tadi? Iya. Iya. Wah, itu kurang lengkap itu harus dilengkapi. Ah, iya. Iya, ya. Termasuk Mbak Elisa juga tercantum di Iya, situ. iya. Menurut jenengan perbedaannya Bu Sukesi sama Mbak Elisa itu apa perbedaannya? Silakan jawab, silakan jawab. Podo karo aku kurang loh nyocokne aku dan ayo. Iya. Apa Mbak? Ini kan mbaknya kontemporer. Siapa? Mbak Elisa Kontemporer. kontemporer, Bu Kesi masih klasik, agak klasik ya. Apa? Kolonial. Bukan. Klasiknya ya. Namun Bu Kesi itu juga pernah mengukir sejarah. Sosok seorang sinden yang pertama berani mendebat seorang dalang itu Bu Kesi dulu. Sebelum ada Mbak Elisa, Mbak Eka itu dia sudah berani dulu sama dalang seperti itu. Itu ditulis juga di sana. Bukan selengkap itu, nggak selengkap itu, tapi ya tentang seperti itu. Oh, seperti itu. Paham kan seperti itu? Iya kayak entut mulek kayak omongan. Ya Mbak Ayu ini sebenarnya dari lahir udah deket sama gamelan atau gimana? Iya, sebelum lahir. Sebelum lahir, iya. pas di mes Iya, meteng wes karena tahu gamelan. ibu ayah Ibu meteng. main bonang. Oh, ayah Iya, main bonang. iya, Kalau jadi- ibu sukanya juga main karawitan. Iya. Apa kalau ibu? Ibu ya bonang barong. Oh, berarti romantis ya? Iya, iya. Oh, jadi ketika Mbak Ayu itu di dalam kandungan sudah mendengarkan gamelan. Benar. Sama, saya lebih dahulu dulu. Sebelum dibuat itu sudah itu seperti itu. Luar biasa loh. Terbukti anak saya gelar itu, Mbak. Ketika di kandungan itu kan gerak gitu, keroncal. Ketika Iya. mendengarkan gending, dia langsung berhenti. Iya. Ketika lahir nangis, wek di setelkan gamelan langsung dia berhenti. Iya. Oh, bisa otomatis itu ya. Seperti itu. Oh, bisa. Makanya orang barat itu ada yang menyebutkan bahwa gamelan itu adalah musik surgawi. Seperti itu. Kalau Mbak Ayu paling suka apa? Bonang juga atau yang lain? Dari kecil aku mulai dengan saron, tapi Saron. suka peking. Peking? Kenapa suka peking? Karena cepat. Oh, karena cepat speednya. Wah, suka aku yang seneng jauh. suwi ya. Iya, senengannya jawaban. Kalau sekarang selain peking apa yang paling sering dipegang? Kalau di tahun yang lalu saya mainnya bonang, Ya. main bonang sama kendang. Kendang juga? Iya, cuma lancaran Oke. tapi. Di sana punya komunitas juga untuk gamelan. Iya, iya. Ada. Ada di. Ada paguyuban ya. Ya wes esok berarti mangkat dhewe ra karo kanca-kanca.
Nek kalau dalang gitu berarti bisa ngiringin wayang juga. Ya, mungkin. Wah, aku Apa berharap iso kono komplit ngiringi ngono sihir lho. tanpa waton? Oke, Mbak Ayu makasih. Kalau ini Iya. boleh satu lagu lagi atau ini kasih apa yang suka gitu lagunya? Ngendang boleh. Oke. Malu. Nyanyi aja yuk. Apa yang suka? Apa Bengawan Solo? Gak hafal. Oh iya, apa yang hafal? Anu, feeling of love. Feeling of love. Duducak ding. Nah, kalau pengawasan sama Mbak. Oke, Bengawan Solo ya sama aku. Oke. Kawan Solo, oke. Didampingi Mbak Lisa. Ayo coba ya, apa mumpung ketemu ya. Iya. Ya, kita kemarin bikin keroncong. Ya. Ayo, gas. Bengawan. Kamu coba dulu apa? Bengawan Nah, betul. Ya, betul. Solo. Bengawan Solo. Bengawan Solo. Nah, iya. Ya, Mbak. Tarik. Bengawan Solo. Oke. Riwayatmu ini sedari dulu jadi perhatian musim kemarau asmara airmu di musim hujan air meluap sampai jauh mata airmu dari Solo bergulung seribu air mengalir sampai jauh akhirnya ke laut itu perahu riwayatnya dulu kau bertegang selalu itu Tepuk tangan yang meriah. Makasih banget ya. Ayo. Makasih kembali. Jadi momen berharga. Ya. Oke. Terima kasih. Jangan kapok buat Terima belajar kasih main Mbak gamelan. Biayi Australia iso mlebu ning Kunta di channel. Oke. Mbak Elisa, sampeyan Ya. pinarak sik ning kono. Ya. Iki ana pamundhut sing jenengan sing kudu nembang. Ya kuwi pamundhut saking Bapak Haji Jatmiko. Nah, ngersakaken nenggih sambung wanci dalu. Oke, nggih. Nah, menika pun ate jenengan. Napa kalih sinden-sinden? Ya Mbak, riyen jenengan mau sore kan durung nembang dhewe. Oh, maksud sih? Nggih, sosoke penggemar jenengan oh, Mbak Elisa belum Oke. nembang sendiri ngono kuwi kok. Kula ini menampung aspirasi penggemar dari Elisa Orcarus. Oke, siap. Buat khusus penggemar yang masih nonton di rumah matur suwun. Selamat pagi, momen sehat kabeh. Apa sing dikarepke, sing didongake iso kasembadan. Amin. Nggih, niki bawanipun kula ngepek nggih. Ora apal-apal aku. Heeh, ora apa-apa. Ngepek. Ngepek-ngepek. Ngepek. Emanipun nyanyi mas akrami
Sugeng Injing taksih monitor Kuntadi Channel. Mugi sedaya kru Madangkara sehat selalu. Request Lintang Asmara saking Pak Marsana Pule Pilang Kenceng. Nggih, Mara sepuh Pak Kapuk. Wah, nggih, nggih. Prandene maksa Sugeng dalu Mas Petro, kula Martono, tim toko Alfarid nyuwun lagu. Nggih, matur nuwun. Siap. Nyuwun lagu napa? Namung niku naon? Nggih, niki wau lagune anu, Mbak, Perahu Layar. Oh. Kula lek mboten kula pinangkane mboten kula waca pisan lagune. Nggih. Ayo ta sambung rasa nanging wanci dalu. Sugeng dalu Pak Dalang, nderek wungon mugi lancar ngantos tancep kayon. Salam kagem Caksi Lover Sragen saking Pak Waris Sugiono. Dan ana ingkang rupeta nyuntak tresna nadyan mung srana piranti. Masuk, Mbak. Gambarmu uga Sopo Mbak Elisa kuwi mesti ya duwite mlumpuk pirang-pirang kuwi. Ha iya. Rabine sok kapan? Sok kapan Sik suwi ta Mbak sampean? Napa? Sik suwi le nikah. Apa? Ya enggak tahu. Menurut kehendak. Sing kawe urip. Tak kandhani Mbak Luna Maya ki sing artis viral. Mulai sekarang sudah berani menunjukkan bahwa ini pasangan saya. Nanti akan ada saatnya. Orang sah kayak susu selah pengen nyumbang popis. Saat lagi adan. Mendah bayar cinta cinta
Sampeyan saged istirahat rumiyin. Wong aku ki sinden-sinden do tampil ning YouTube nek pas prei ngono ya mengamati. Oleh ciri khas Mbak Lisa ki selalu murah senyum penuh dengan tawa. Mula ya ndadekke sing mirsane iki ya gemes ya campur gregeten. Ha ya ngono kuwi. Ngono ndek ciri khas dhewe-dhewe. Lah Mbak Eka uget-uget ki piye mirsane iki jan iso dikocok perutnya. Iya. Mergo saka kelucuannya. Wong kuwi ora omong apa-apa disawang suwi-suwi kudu guyu kok. Mbak Eka, halo. Tes. Walah, tes. Nggih. Halo Pak Yoyo. Halo. Iki lho Mbak, niki enten saking keluarga besar Bapak Haji Jatmiko. Mbok menawi jenengan saged minangkani kanthi dawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak, kula badhe nyuwun lagu Pupuse Nelongso. Saking kula Mas Basuki, adik dari Bapak Haji Jatmiko. Oh nggih, niku lak duet nggih Pak Yoyo. Duet to niku? Nggih. Wah, kula mboten ngerti malah niku. Nggih. Apa? Menawi duet kalih sinten Pak Yoyo? Enten sing dueti? Oh. Lek pamane kepaksa mboten saged ya diganteni sonten mau lah enten piyai sing ngersakne apa mau. Sampeyan mau cewek gaul apa mau lho? Oh nggih, nggih. Cewek gaul nggih. Cewek gaul. Ayo. Oh, sampeyan jumeneng ah. Bintang tamu ndekem ae ora. Yo enek wayahe. Waduh, sok bijaksana deh. Nek ngadeg, Ono wayahe. nek ngadeg terus lak yo jenengan. Nek ngadeg terus lak jenengan. Ora mesti aku yo anu. Loh, aku iki yo pengalaman ning tanah suci iki yo. Wong tahiyat akhir ngene bae beda-beda. Kok beten? Lah Indonesia kan asyhadu alla ilaha illallah asyhadu ngene iki to. Terus nganti tekan salam to. Nang kono ya ana sing asyhadu alla temubeng ngene iki enek. Maksudnya ngenten niku lho, Enten sing mek diluthok iki enek asyhadu alla terus turunan ya enek ya. Oh benten-benten nggih. Benten lah Bhinneka Tunggal Ika ning kono ngono. Nggih, nek kula ngaten. Nek kula ngaten. Apa kok loro iki? Lah iki sing ngegong titip. Oh iya. Cewek gaul Mbak Eka uget-uget kaya apa iki nah rajanya Sragenan lah iki. Terus duwe ciri khas dhewe, duwe joget dhewe. Nggih, niki kula tujahaken sing masak niku kalih sing rewang Mbak Erna kalih Barbie kare Yung Atiem mau. Kuwi ngawut apa bener jenenge? Leres saestu niku sing masak niku sing rewang niku. Sapa ae Mbak? Sapa ae? Mbak Erna, terus lajeng Barbie. Sapa? Mbak Rebi. Barbie. Lajeng Mbah Ngatiem. Wow. Yung Atiem. Yung Ngatiem, bojone Bagong kuwi malah Ngatiem ora. Sing isa-isa sapa, Jan? Sing isa-isa. Heeh. Sesuk tak tak delok isih. Kula dereng ngapal sing isa-isa. Cewek gaul coba kaya apa dengan ciri khas jati diri seorang Eka uget-uget. Nggih. Monggo diaturaken cecos. Cewek gaul.
Bareng jaipongan, wah jan deblet kaya Didik Nini pelet. Ini tawa kono ini pelet. Kancane grandong. Nggih, nggih. Apik. Apik. Apik ya tuku. Lah kaya wis dibayar karo Pak Jan meko kono ku barang ngopo. Lah nggih matur nuwun pokoke. Ha iya. Sing ngomong sapa urung Heh? Dereng. Kanca-kanca Mbak Mulane Lisa kula wis kabeh. Lah nggih mulane kula urung mulih ki ya kuwi lho. Pancen petunge kuwi sampeyan ora mau nyinden, rampung wayangan kon ngusungi debok ngrubune tratak barang kowe iki. Lah nggih sik ura kuwi tok. Apa ndak? Nulak udan barang iki kuwi ora aku sapa. Apa carane piye nulak udan? Lho nulak udan ya carane sing wah berhasil aku wingi. Saka Berhasil para Argentina. Ayo. berhasil. Berhasil ya. Saka etan bali etan. Elok. Saka kidul bali ngidul. Jos. Saka ngalor bali ngalor. Ngulon bali ngulon. Elok. Sing angeli saka dhuwur. Akhirnya deres kuwi. Nah nggih, Ah, terus. iya. Makasih Mbak Eka saged Nggih, pinarak. matur nuwun. Nggih. Wilujeng enjing Mas Yoyo masih siap monitor. Semoga Mas Yoyo dan rombongan selalu sukses, sehat dan lancar rezekinya. Amin. Dari Tarno Tania Jaya. Dari berbagai WA ini yang terbanyak ngersakake Lestari. Ya. Artisnya Madangkarayo ditampilke papat pisan. Mbak Tri Hastuti, Mbak Winong, karo Mbak Birgita, karo Mbak Umi Hafifah. Langsung papat ya. Dalam lagunya Lestari. Yo, langsung kemawon, monggo Lestari dados. Berdiri. Hoi!